Wah, Jlitheng kakangku, aku arep takon. Takon apa Werkudara? Aku mau lewat nang ngarep masjid. Kenapa nang kono ana wong padha rerubungan, padha kumpul soh dadi siji. Lho, iku kuwi wong-wong ora kumpul sadharma kumpul Werkudara. Wong-wong sing kumpul ana ing masjid iku nglampahi ingkang aranipun nggih menika Hari Raya Idul Adha. Kanggo ngrumati kangaran sejarah perjuangan Nabi Ismail lan Nabi Ibrahim. Wah, kaya piye perjuangane jaman biyen Jlitheng kakangku. Jaman biyen niku wonten satunggiling nabi kang aran Nabi Ibrahim. Niku nabi ingkang sampun sepuh. Pun umur 60 tahun, utami 60 tahun. Nah, Nabi Ibrahim niku dereng diparingi keturunan. Gandeng saking Gusti Kang Maha Agung Gusti Allah Subhanahu wa taala pun diparingi peputra kang aran Nabi Ismail. Ananging saking gedene rasa sayang tumrap anake kang jaler nggih menika Nabi Ismail, Nabi Ibrahim kanthi lali marang tresnanipun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amarga saka mengkono Allah Subhanahu wa taala medhunaken mewahyukan paring wahyu dumateng Nabi Ibrahim supados supaya nyembelih anake dhewe. Wah, apa ana wong tuwa kang wani tega tegel arep mateni anake dhewe. Lho, ora main-main Werkudara, ora baen-baen. Nabi Ibrahim niku pikantuk perintah saking Gusti Kang Maha Agung. Ya menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gandeng Nabi Ibrahim niku eling dumateng Gustine. Bubar cerita Nabi Ibrahim ditawani. Ora kok langsung diparingi werta nanging ditawani. Le, napa kowe yen misal aku arep tepung, arep kandha dumateng kowe anak lanang Nabi Ismail. Nabi Ismail njawab, "Injih Kanjeng Rama. Kula menampi napa dawuhipun Kanjeng Rama." Nabi Ibrahim dawuh perintah saking Allah Subhanahu wa taala supaya kowe dadi korban. Kudu dak pateni nang. Nabi Ibrahim ora wedi, ora mengo. Nabi Ibrahim madhep mantep marang dawuhipun bapane yaiku Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ismail iku ora wedi, ora gegrek. Banjur ngomong, yen iku perintah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala kula mung manut, monggo Kanjeng Rama ingkang ngelampahi lelakon menika Kanjeng Rama. Nah, kayak gitu ya. Ngoten Werkudara. Wah, yen ngono Nabi Ismail iku saperangane anak ingkang mikul dhuwur mendem jero karo piwulange wong tuwa utawi wong sepuh. Iya Werkudara. Saka cerita kowe mau maka jaman teruse Nabi Ismail dipun sembelih dening Kanjeng Ramane Nabi Ibrahim. Dugi sakniki wonten ingkang aranipun Hari Raya Idul Adha, nggih Hari Raya Idul Kurban. Fungsine kanggo apa Werkudara? Umat Islam iku supaya bagi-bagi kaberkahan. Sing bendinane ora iso mangan daging, iso diparingi daging saka daging kurban kuwi mau. Dadi iki
dadi piwulang supaya kita berbagi dumateng sederek kita Werkudara. Wah, yo Kresna kakangku, yen ngono aku tak melu korban. Banjur syarate korban niku nganggo kewan apa? Apa nganggo unta, apa nganggo sapi, apa nganggo apa? Korban niku iso nganggo sapi, iso nganggo unta, iso nganggo domba utawi menda. Yen sapi kudu dibagi dadi wong 7. Yen menda tiyang setunggal, yen unta ya padha bisa dibagi dadi wong 7 Werkudara. Wah, ya aku tak korban menda. Apa mau menda? Menda kuwi wedhus. Syarate kudune wedhus kang wis pupak utawi wis tuwa. Wah, ya aku arep korban wedhus. Yo disekseni disetorke ana panitia korban. Yo, hayo jeliteng kakangku, aku terno nang masjid arep korban wedhus. Yo Werkudara, tak tutke.